Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Sedaya puja pangalembana kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang sampun nyipta ngreksa murba masesa mubah musi ing jagat saisinipun. Salawat sarta salam mugi tansah katetepna kaparingna kagem panutaning umat mustikaning jagat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah kagem para kulawangsanipun, para sahabatipun, para pendherekipun ingkang tansah setya tuhu nindakaken sunah-sunahipun ngantos dumugi puputing jaman. Amin ya rabbal alamin. Au muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah. Para bapak, para ibu, kang mas mbakyu lan adik-adik sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, saderengipun kawula matur langkung kathah, langkung rumiyin kula badhe nderek pitepangan hanggladi wanuh. Nami kula Abul Aswad saking tlatah dusun Ngelu, Kelurahan Beluk, Kecamatan Bayat, Kabupaten Klaten Hadiningrat, Provinsi Jawi Tengah, Negari Indonesia Raya Tercinta. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari tua sampai akhir menutup utang. Sebab nek utang mboten ditutup mengke dikecrek polisi. Nggih napa mboten? Kanti lantaran pengaosan siang punika kula nyenyuwun wonten ngarsanipun Allah. Mugi-mugi kanti barokahipun pengajian Allah Subhanahu wa taala kersa paring rejeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Cukup nggo gawe omah. Amin. Turah nggo tuku sawah. Amin. Kalih ziarah Mekah Madinah. Amin. Kalih tambah semah. Semah niku iseni-iseni omah. Lemari, dipet gitu, kasur. Bapak-bapak seneng napa mboten tambah semah? Remen. Ibu-ibu remen mboten nek bapake tambah semah? Iseni-iseni omah. Nah, nu sesuk ampun ditumbaske lemari, Pak. Alhamdulillah. Aum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Semanten ugi kawula ngaturaken salam ta'zim, salam pakurmatan, salam karaharjan karahayon kunjuk wonten ngarsanipun pepunden kula ingkang tansah kawula bektosi karena Allah Subhanahu wa taala ingkang angka setunggal. Salam ta'zim saking kula kunjuk wonten ngarsanipun ketua RW dusun Ngajaran panjenenganipun Bapak Haryono Hafizahullah taala. Salam ta'zim saking kawula kunjuk kagem kadus Ngajaran Ibu Juni Handayani. Mbok menawi piyambakipun mijilipun riyin nalika wulan Juni. Mugi-mugi kanthi kawontenanipun Ibu Juni Handayani niki saged handayani kesaenan tumrapipun sedaya warga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Semanten ugi salam ta'zim kawula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Haji Timan pinangka sesepuh ingkang ngesuhi kaum muslimin wonten dusun Ngajaran, Kelurahan Ngajaran, Semarang Hadiningrat mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah
dipun jagi dipun reksa dening Allah dipun ayomi saking sedaya perkawis ingkang boten ngremenaken. Bapak Ibu Kang Mas Mbakyu adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Taala, pirembagan wonten kalodhangan siang punika babagan pangibadahan kula panjenengan sedaya wonten ngarsanipun Allah. Lir handoyo paseban jati. Niku sing damen judul senes kula lho nggih. Dadi ampun tekon niku karepe napa to mang tekon panitia. Kula mboten ngerti niku lir handoyo paseban jati. Cekakipun pirembagan pengaosan siang punika ajak-ajak dumateng para jamaah sedaya. Sing waune dereng kersa ngibadah. Mugi-mugi sak bibaripun pengawasan niki manahipun menika kebuka, penggalihipun menika dipun paringi hidayah dening Allah. Sing waune mboten kersa ngibadah dadi kersa ngibadah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang sampun kersa ngibadah, matur nuwun saestu nggih Pak. Niki kok ireng men ki tap-tapan oli napa-napa niki. Kula tiliane. Wo. Tesih panas kula ele ngombe mengke mawon nggih. Nek pun adem dadi es niku mengke. Ingkang sampun ngibad, ingkang dereng ibadah mugi-mugi kersa ngibadah. Ingkang sampun kersa ngibadah mugi-mugi saya sregep, saya istiqomah malih anggenipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab pangibadahan menika satunggalipun perkawis ingkang estu-estu wigati. Wattaqu fitnatan la tusibannalladzina zalamu minkum khassatan. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, para manungsa ngati-atiya sira kabeh marang sawijining balak, bebendu, musibah. Nalika musibah niku sampun mandhap ten ngalam donya, dheweke niku mboten ngampiri wong-wong sing jahat kemawon. Wong-wong sing mboten gelem ngibadah digulung dening musibah. Semanten iki wong-wong sing gelem ngibadah nggih digulung dening musibah. Kalau wau musibah niku nek pun mandhap mboten milih-milih. Oh iki Pak Ustadz Abdul Haris gandeng piyambakipun soleh omahe rasah diliwati. Gandeng kae tukang mendem omahe tak gulunge mboten. Nalika balak musibah sampun mandhap ten ngalam donya, sak isi desa niku kabeh dipun gasak, dipun gulung, ditelasake dening balaipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pramila saking menika janjanipun menawi kula panjenengan sedaya niki kersa jujur, kenging napa to kok dusun ngajaran mriki tansah pinaringan ayom, ayem, tentrem, aman, boten wonten musibah. Niku nek kersa jujur sebab tasih wonten saperanganipun warga ingkang setya tuhu ngibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Nek pun mboten wonten sing ibadah, mbuh dadine dusun iki. Namila saking menika ingkang dereng ibadah janjane piyambakipun niku kepotangan budi. Nggih. Niku dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Saya kathah kemaksiatan ten mriku, saya cepet anggenipun gulung tikar. Awake dhewe niki sampun mapinten-pinten mirsani midhangetaken wonten setunggal desa sing sakniki niku hilang dari peta dunia. Dadi desa niku ical, Pak. Ten pundi niku? Ten Magelang wonten desa niku ilang, terkena terjangan lahar dingin, sak desa niku ilang. Wonten Palu sak desa niku ilang. Dadi Palu niku rak mboten gunung, adoh seko segoro, gunung jeblok ora ono, banjir nggih mboten wonten, ananging Allah Subhanahu wa taala mboten kurang jalaran nalika sampun ngersakake wontenipun
musibah. Dadi ten Palu niku mbiyen niki sebagian kanca niki wonten sing mangkat mereka pinangka relawan. Lemah ten Palu niku mbelah ngoten niku. Sigar ngoten niku. Terus desane niku mlebu ten sigaran niki nutup melih, Mak. Bareng nutup melih ten jero lemah niku kaya dene diudak ngoten. Di blender niku. Wong sak desa niku ilang kabeh dan tidak pernah ditemukan sampai sekarang. Sebab dheweke kebledes niku ten ngisor niku 20 meter. Nggih. Upama diduduk mengke ketemune sesasi, barang ketemu ya rong ya gur diuruki meneh. Wonten malih enten dusun apa niku? Banjarnegara apa pun niku? Desa napa jenenge? Legetang. Niku 350 menungso ical dalam waktu satu malam, Pak. Jadi ceriosnya wonten gunung Pengamun-Amun, enten gunung Pengamun-Amun, meriki niki lembah, lembah niku nek coro meriki bulak. Sak sampunipun gunung Pengamun-Amun wonten bulak, bareng bulak niku wonten dusun jenenge dusun Legetang. Nalika tahun 1950. Duk nalika semanten kula dereng tengel-tengel teleng alam donya. Jenengan nggih dereng tengel-tengel, nggih to? Napa malih tongol-tongol dereng. Tahun 50 niku warga dusun Legetang niku mboten wonten sing ibadah. Mongko niku dusun subur. Gemah ripah loh jinawi, tata titi kententrem kerta tur Raharjo. Murah kang sarwa tinuku, subur kang sarwa tinandur, gampang kang sarwa sinandang, seger kang sarwa tinombe. Ngoten niku. Bibar panen mesti padha ledekan. Pirsa ledekan. Jogetan gamelan bibar niku padha ndem-deman, padha tumindak zina. Allah Subhanahu wa taala duka. Duka nggih. Ngudunake azab. Azab ini ku aneh, nek bencana alam biasa kok mboten klebu nalar. Sebab pucuke gunung Pengamun-Amun niku potol, Mak. Pucuke gunung Pengamun-Amun potol terus mabur ngebleki desa niku. Kenging napa kok diarani mabur? Sebab lembah niku mboten enten tanda-tanda longsor. Cipratan lemah niku resik ten lembah niki. Dadi kaya-kaya Gunung Pengamun-Amun niku potol pucuke terus mabur ngebleki desa niki Legetang niki. 350 warga desa ical. Ngantos sepriki mboten ketemu. Kula nate ngaturaken pengawasan wonten dusun Karang Kobar Banjarnegara. Lah niku sak desa Legetang niku sedanten sedo sing selamat niku tiyang kalih. Mergo dalu niku dheweke nembe lunga. Bar desa entek keblekan pucuk gunung niku didokeri mboten mungkin dheweke niku terus pindah ten dusun Karang Kobar. Palakrama kalih warga desa mriku. Terus beranak pinak ten mriku. Terus dusun Legetang pripun didamelke tugu. Tugu peringatan di sini meninggal dunia warga sejumlah sekian karena bencana alam. Kinten-kinten iki kula matur nggih. Warga desa Legetang niku napa kabeh jahat? Napa kabeh mboten gelem ngibadah? Wangsulanipun mboten, nggih wonten sing soleh siji loro. Ning musibah niku nek pun mandhap mboten milih. Mila nalika dusun ngajaran niki pinaringan, hayu, hayom, tentrem, selamat, mboten wonten balak musibah napa-napa. Niku janjane karana tasih wontenipun warga ingkang ngibadah eling dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika pangibadan ingkang sampun dipun tindakake monggo dipun sregepi malih. Ingkang waune dereng kersa ngibadah enggal-enggal wungu tangi saking napa nggih? Lalinipun lali purwaduk sina enggal-enggal eling. Bilih kula panjenengan sedaya digesangake dening Allah ten ngalam donya niki wonten guna lan tujuanipun. Tujuanipun menapa manungsa dipun gesangaken dening Allah? Allah taala dawuh
Wa ma khalaqtul jinna lan ingsun Allah ora nyipta jin wal insa ingsun Allah ora nyipta para manungsa illa liya'buduni kejaba supaya menungsa lan jin iku padha ngibadah marang aku. Mila kula ajak-ajak dumateng manungsa para warga ingkang lenggah wonten dusun mriki, semanten ugi kula ajak-ajak dumateng para jin sing mapan wonten dusun ngajaran mriki. Jin niku ugi nggadahi kewajiban salat, nggadahi kewajiban zakat, nggadahi kewajiban siam sami kados dene manungsa. Sebab jin lan manungsa mboten dicipta kejawi supados piyambakipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mbok menawi wonten sing takon, janjane ngibadah iki tujuane dienggo apa? Nggo golek ganjaran. Nek ganjaran kuwi nyata-nyata eneng, ganjaran kuwi rupane apa? Abang apa ijo apa lorek-lorek? Ngoten niku. Wonten mboten ing ngendika ngoten niku? Wonten. Enten nggih? Enten mboten? Nek enten apa ya teko rene wonge. Nek kula nate nemahi, Pak. Nate nemahi satunggal piantun, Lek. Mungguwe panjenengan, Pak Lek. Sesuk nek awake dhewe pun mati niku njur wonten kedadeyan apa? Niku dheweke le mangsule ngeten iki para jamaah. Ya mungguwe aku wong nek mati iki wis rampung, turu kepenak. Buktine apa? Buktine wong mati ku ora ning sing bali. Nek neng kuburan kuwi ora kepenak, mesti dheweke bakale bali. Nyatane wong mati ora bali kan berarti dheweke turu kepenak, ngoten niku jarene. Kula le mangsuli ngeten iki. Umpama wong mati niku terus turu kepenak, kula luwih becik mati sak niki kok. Upama wong mati niku turu njur kepenak, luwih becik mati sak niki kula. Sebab napa? Penguripan ten ngalam donya niki marahi kesel. Nggih, nggih napa mboten? Sarwa kepengin. Tanggane tuku kulkas awake gembreges. Tanggane tuku mobil mumet. Di njaluk di opnam. Tanggane bangun omah tingkat bablas mati. Tuminda elek digrenengi, tuminda apik uga dirasani. Sarwa pekewo urip ten ngalam donya niku. Mula nek mati niku turu kepenak, luwih becik ndang mati wis gak kepenak. Nggih napa mboten niku nek cara kula. Ning kasunyatane mboten ngoten. Nek wonten le ngendika wong mati ki turu kepenak niku janjane wong mati niku kepengin bali ten ngalam donya. Dipun ngendikake dening Allah Subhanahu wa taala. Hatta nganti idza menawa jaa wis teko ahadahum marang sawijining menungso al mautu ya kuwi mati menawa pati iku wis teko marang manungso qala rabbirjiuni wong sing mati niku matur ten ngarsanipun Allah rabbirjiuni ya Allah kula nyuwun dibalekke ten ngalam donya ya Allah pangeran kula kula pengin urip melih ten ngalam donya perlune apa la'alli a'malu sholihan supados kula saged nindakake ngamal soleh fima taraktu ingkang sampun kula tinggal kula pengin urip melih ten ngajaran kula pengin ngaji ten masjid at-taqwa kula pengin salat pengin wudu pengin zakat pengin poso sakniki kula getun gelo mila kula nyuwun dumateng paduka kula mang uripke melih. Iku penyuwunane saben wong sing mati. Kinten-kinten iku disembadani mboten dening Allah. Mboten. Sebab jatah umur ten ngalam donya, jatah urip niku mung sepisan. Mboten wonten wong mati bali melih. Mboten wonten menitis titisan. Esuk diuripke meneh kanthi raga liyane. Mboten wonten. Kalla innama hiya kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun sepisan-pisan ora bakal tak sembadani penyuwunanmu lan ana mburine wong-wong sing mati
tembok pembatas sing boten saged dijebol dening sinten kemawon ngantos dumugi dinten kiamat. Janjane wong mati niku pengen bali ning boten saged. Pramila saking menika awake dhewe niku pun kelangan kathah nyawa. Nggih napa mboten? Nalika prastawa pagebluk mayangkara virus kholako corona zamana kadiba niku awake dhewe pun kelangan kathah nyawa. Wonten-wonten warga mriki sing tilar donya krana corona? Wonten. Mboten wonten. Alhamdulillah jenengan mboten wonten. Tangga kula niku wonten, Mak. Sedinten niku ambulan ngusungi wong mati niku ping 9, ping 12. Tangga kula enten sing sadean peti niku, peti patang truk niku entek kurang. Nggih. Ning awake dhewe dinten niki tasih pinaringan gesang. Tasih pinaringan gesang niku maknane apa-apa? Kandeng kowe iki urip mangano sak warekmu. Sak jebole wetengmu mboten. Nalika kula panjenengan sedaya tasih pinaringan jatah urip niki mengku wigati supados enggal-enggal mertobat. Sing pun ngibadah disregepi ngibadahi, sing dereng ngibadah enggal-enggal ngibadah, nggih salat, nggih siam, nggih maos kitab suci Al-Qur'an, sedekah ngabekti dumateng tiyang sepuh, aweh pangan dumateng tangga tepalih lan sak piturutipun. Manpangate apa to jane ngibadah iki? Liyane ganjaran iki jane manpangate apa? Kula aturi menggalih kanthi saestu. Bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas Mbakyu, adik-adik sedaya, kula tahken nggih, wonten napa mboten menungso niku sugih panggesanganipun ten ngalam donya ning atine mboten tentrem lan ayem, wonten napa mboten? Wonten. Ki wong ya teko rene. Wonten napa mboten artis omahe magrong-magrong, mobile pating jenggarang, montore pating berangkang, bojone ongkang-ongkang, mboten kurang pangan ning dheweke gantung enten napa mboten? Wonten. Apa dheweke kurang pangan? Mboten. Napa kurang sugih? Mboten. Wangsulanipun apa? Sebab manungsa niku wonten kalih perangane. Setunggal jasmani, angka kalih rohani. Wong sing jasmanine sehat, sugih blegedu, mboten kurang pangan, mboten kurang sandangan, omahe mboten kurang apik, ning nek rohaninipun niku mboten waras, kurang pangan mergo kurang ibadah, panggesanganipun mboten tentrem lan ayem. Sampun kathah tulodo pinangka bukti nek menungso niku wonten kalih peranganipun jasmani lan rohaninipun. Jenengan ditinggal mati kalih anak sing nangis nganti sesasi wutuh mboten kendel, sebab napa? Rohaninipun ringkih, rohaninipun mboten dirabok kanthi ibadah. Wonten tiyang niku cilik aten enten masalah sithik stres, enten masalah sithik bunek, pengen gantung, pengen minggat, sebab rohaninipun ringkih, mboten krana jasmanine sing ringkih mboten. Kosok wangsulipun wonten tiyang niku jasmanipun ringkih, nggadahi penyakit sing maneka warna. Nggih diabetes, nggih jantung, nggih gagal ginjal. Nggih. Gerah sanesipun nanging rohaninipun sehat sebab asring ibadah. Niku awake lara niku etes mawon niku mboten nate mengeluh, mboten nate sambat. Sebab napa? Atine niku kuat. Antawisipun manpangat awake dhewe nindakake pangibadahan, mangke awake dhewe diparingi panggesangan ingkang tentrem lan ayem. Dalilipun pundi? Allah Subhanahu wa taala dawuh, ala bizikrillahi tatmainnul qulubu. Mangerti ya sira kabeh kanthi eling marang Allah ati kuwi dadi tentrem lan ayem. Kosok wangsulipun Allah Subhanahu wa taala dawuh, wa man a'rada an dzikri, sapa menungsane
kumawani melengos andikri seko pepelingku fa inna lahu ma'isyatan dunka. Ingsun Allah bakal maringi kanggo dheweke penguripan sing sempit, penguripan sing sarwa rekoso, senadyan sugih blegedu ning uripe rekoso. Mboten krana kurang pangan, mboten krana kurang bondo. Nggih. Kadang kala bondo sing akeh niku dicabut dening Allah sak gebyaring tatit. Kalau wingi wonten kedadosan nggih panjenengan sebagian mangertosi. Wonten wong sugih ten Indonesia niku bondone niku miliaran. Omah niku regane 30 miliar. Omah regane 30 miliar. Sak miliar niku 1000 juta. Sak miliar niku 1000 juta. Awake dhewe mbayangke dit 1000 juta iki kaya ngopo rupane gitu. Nggih. Kuwi nek ditata saka kene nyang Ambarawa atusan ewon ngono mboten pedhot nggih mboten. 1000 juta. Ping 30 mang bayangke. Dheweke niku ndamel video nganggo HP ngeten iki. Saya ini orang kaya. Lah wong Tuhan saja bingung membuat saya miskin, Tuhan bingung saking sugihe kula niku. Gusti Allah niku arep gawe aku melarat, bingung. Dheweke sumbar ngoten niku. Meng itung pirang dinten ngoten niku kelusut bondone telas. Terus dheweke dijelomprong lagi mlebu pakunjaran. Sakniki dadi tiang sudra papeki, tiang kleyang kabur kanginan, kandang langit kemul mega kere gedibal 27. Padahal waune miliaran bondone sakniki entek. Niku tiang-tiang ingkang kumawani nantang kalih pangeran ingkang napa? Ngecet Lombok ngeten. Mila awake dhewe mboten pareng gemblung kumalungkung adigang adigung adi guna. Dupeh napa niku jenenge ketitipan bondo sitik. Bondo niku lumung titipan. Nyawa niku mung gaduan. Derajat lan pangkat niku mung sampiran. Bakal teko sawijining dina bondo lan anak-anak niku mboten wonten guna lan paedahipun. Percaya mboten? Bondo, anak-anak, bojo mboten wonten gunane niku bakal teko dinten niku. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bakal teko sawijining dina bondo lan anak-anak ora ana guna lan paedahi. Wonten ayasanipun Allah Ta'ala dawuh, yauma yafirrul mar'u min akhih. Bakal teko sawijining dina menungsa niku melayu saka sedulure. Wa ummihi wa abih, melayu saka bapake, melayu saka simboke. Wa sahibatihi wa bani, melayu saka kancane lan anak-anake. Kapan nek awake dhewe pun mati? Kulo asring taken dumateng para jamaah. Niki pertanyaan kagem ibu-ibu nggih. Kagem mbak-mbak ingkang sampun kagungan garwa. Umpama lho niki, sonten niki garwane panjenengan sedo mati terus disuceni dipocong ngubure sesuk nggih, sebab nek dikubur sore iki sing duduk kuburan repot. Dadi diinepke ten ngomah, dicepakke lincak, mayit sing pun dipocong niku digletakke ten ruang tamu ngubure sesuk. Kula taken kalih ibu-ibu mbak-mbak, jenengan tresno kalih garwane? Tresno mboten? Loh, ora tresno to? Orane wong wangsulan. Ibu-ibu tresno mboten kalih garwane? Tresno. Nek panjenengan tresno, purun napa mboten mengke dalu jenengan sare ngancani garwane sing pun dipocong niku kersa napa mboten? Mboten. Mboten gelem, Pak. Dadi panjenengan nek pun sedo dipocong niku nginep ten ngomah garwane jenengan pun wegah ngancani. Pak, aku tak turu karo kowe ya, Pak. Kowe kuwi sigarane nyawaku. Muga-muga bengi iki menjadi malam yang penuh kenangan bagi kita berdua ya, Pak. Kersa mboten, Bu? Sare kalih pocongan kersa? Mboten kersa lho, Pak. Jarine tresno mati kalih jenengan. Kon ngancani sewengi wegah. Niku pinangka tondo anak bojo
mboten enten gunane. Nek menungso sampun mati. Disalini penganggo putih yen wis budal ora kena mulih. Timbalane sing maha kuwasa gelem ra gelem kudu dipeksa. Tumpakane kereta dawa, rodane roda manungso. Jujukane mlebu nguwa tanpa bantal, tanpa kloso. Omahe ora ana lawange, turu dhewe ora ana kancane. Ditutupi nganggo janjang, diuruki kasirami kembang. Tangga-tangga padha nyawang, padha nangis kaya kaya wong nembang. Iku nek pun mati. Nek jenengan pun mati, nyuwun dumateng Allah, ya Allah, kula mang balekke ten ngalam donya, kula pengin ngibadah. Ora iso sebab jatahmu urip mung pisan. Mila dinten iki awake dhewe pinaringan yuswa panjang alhamdulillah. Digunakke sak sae-saenipun kanggo ngibadah. Sing pun ngibadah disregepi, sing dereng kersa ngibadah enggal-enggal ngibadah. Manpangatipun napa setunggal? Ngibadah niku dadi jalaran lan sarana awake dhewe niku pinaringan nggih alhayah as-saidah at-thayyibah. Panggesangan ingkang tentrem, panggesangan ingkang ayem. Senadyan rejeki sithik nerima pandum saka Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku. Buneg, gampang stres, gampang mumet, pengen ngelalu gitu. Sedekah niku mboten mesti rupa duit. Wonten tiyang niku disedekahi duit malah emoh. Ning butuhe napa? Pitutur kesaenan. Pitutur kebecikan. Tuladhanipun enten wong sugih. Pengen ngelalu, bunuh diri. Pun nyencang jari wonten blandar, gulune pung dijiret, pun ancik-ancik sak dhuwuripun kursi. Karek napa niku kira-kira? Kantun? Kantun macal mancal kursine niku gek genteyong rampung. Nalika pun ajeng gantung niku krungu swara radio pengajian, niku kebuka manahipun. Jari diiculi melayu nangis madosi ustad sing ceramah niku. Tiyang ngeten niki mboten betahaken arta. Ning betahaken napa? Pitutur luhur. Betahaken hidayah. Supaya kebuka manahipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, kang Mas Mbak, adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, niku manpangatipun apa? Ngibadah. Saged dadi jalaran awake dhewe pinaringan gesang ingkang tentrem lan ayem. Jangkepipun ingkang angka kalih. Ngibadah niku antawis manpangatipun saged pinangka sarana ndadosaken putra wayah niku dados putra wayah ingkang bangun miturut ngabekti dumateng tiyang sepuhipun kalih. Nuwun sewu nek panjenengan mboten ngibadah, mboten ngaji, nek mboten ngaji, mboten ngibadah, mboten ngerti carane nggulawentah anak. Rumangsane anak niku sing penting dipakani warep, dikelambeni, disekolahke rampung. Perkara salat ra salat wis bene. Ngaji ra ngaji ora urusan. Niku sok ben nek gedhe dadi bocah sing duraka, jenengan piyambak sing rugi. Wong tuwa niku nek diwaneni kalih anak sak gotot-gotote menungso, sak rosa-rosane menungso, sak preman-premane menungso. Niku nek diwaneni kalih anak mesti nangis. Ambruk, Pak. Kula nate nemai wonten preman gagah gedhe dhuwur ganas galake niku ngungkuli buta galak. Ngungkuli setan nggawa oncor ngendikane simbah-simbahne. Wong galak niku kaya setan nggawa oncor. Niku dheweke nangis lho. Kenging napa nangis? Diwaneni karo anake. Arep tak keplak wong iki anakku. Dikandani kok ora nurut. Nggih. Arep tak pateni iku lho getih lan dagingku dhewe. Ning nek ditoke kok mamah wae marang atine wong tuwa. Ditundung minggat mulih wae nang omah ngentekne gabah. Sedih, Pak.
bocah sing duraka niku mboten dadi wong duraka niku malik grembyang mboten, niku wonten proses panjang. Janjane sing marahi duraka nggih tiyang sepuhipun piyambak. Dheweke mboten peduli dumateng pendidikanipun anak. Mboten didhawuhi salat, mboten didhawuhi ngaji, mboten didhawuhi TPA. Dheweke pinangka tiyang sepuh ugi mboten nyontoni ngibadah sing becik. Ramilo saking meniko anak niku tumbuh dewasa wit cilik SD kelas kalih pun ajar udud, SD pun ajar udud, SMP pun ajar nyimeng. Pirsa nyimeng narkoba niku lho. Nggih. SMP napa wau? Nyimeng, SMA campur mendem. Nggih, SMA campur mendem, campur tumindak zina, naudzubillahi min dan la haula wala quwata illa billah. Krana napa tiyang sepuhipun mboten gadahi kawigatosan dumateng masalah ibadah. Nek wong sak desa niku pun do tumindak zina mboten enten wong ibadah, kantun ngentosi wekdal ingkang gumathok mandhapipun balak bebendu musibah saking Allah Subhanahu wa taala. Niku manpangatipun pangibadahan. Nggih. Dadi awake dhewe gula wentah anak niku tujuane ora anakku ngen dadi wong sugih, anakku ngen dadi pejabat. Mboten. Ingkang paling baku muga-muga anakku dadi bocah sing ngabekti. Bangun miturut marang tiyang sepuhipun kalih, mikul dhuwur mendem jero. Nek mboten wah rekoso niku, sarwa rekoso. Wong sak galak-galake menungsa nek diwaneni anak niku mesti nangis. Ambruk. Loro-loronen nganti tekane pati niku nggawa raos napa sakit hati. Dereng mengke ten akhirat disuwuni pertanggungjawaban dening Allah. Kok kowe duwe anak ora tok kon salat? Kok kowe duwe anak ora tok kon ngaji? Endi tanggung jawabmu dat pinangka wong tuwa? Niki antawis manpangatipun apa? Ngibadah. Para bapak, para ibu, kang mas, mbak, yu, adik-adik, kula matur melih antawisipun ngibadah niku manpangatipun saged dadi sarana keselamatan ten ngalam donya. Tuladhanipun ngeten. Ten satengahipun masyarakat niku rak wonten kedatosan menungso niku nandang gerah ning mboten ngerti penyebabe napa. Nggih napa mboten? Iku penyebabe napa kok lara ning dokter mriksa ora ya gini-gini? Kenging napa? Wonten penyebab medis, wonten penyebab non medis. Nek lara penyebabe medis disuntik dokter waras. Ning nek non medis diperiksa normal, ditensi normal, kolesterol normal ning dheweke kelenger. Penyebabe napa? Siji santet. Nggih napa mboten? Angka kalih sawangen pandangan mata jahat. Angka 3 napa? Alwabak, alwabak mengke kula aturke. Nggih. Angka sekawan gangguane setan lan jin. Niki patang perkara niki jenengan presake ten dokter spesialis mumet dokter ini mboten ngerti. Niku namung saged dimangertosi dening tiang-tiang ingkang sregep ngaji, sregep ngibadah. Alwabak niku napa to, Pak? Al Nabi sallallahu alaihi wasallam nate dawuh ngeten niki. Ghotul ina'a tutupen wadah pangan, wa aukus sako'a tutupen wadah ngombe, fa inna fisanati lailatan yakti ana sak jroning setahun iku ana wengi cacah siji yan zilu fihal wabak, ana ing wengi iku wabak medun saka langit. Para ulama antawisipun Imam Asy-Syaukani dawuh al wabak al maradul muntashir. Wabak niku penyakit sing napa nggih jajah desa milangkori mubeng-mubeng ten wengi niku. Niku saben setahun wonten wabak niku. La yamurru ala ina'in laisa alaihi ghita. Wabak niku mboten ngliwati wadah pangan sing mboten ditutup. Au saqa laisa alaihi wika, ngliwati wadah banyu sing mboten ditutup. Illa nazala fihi min dzalikal wabak, kejaba wabak niku manjing nyemplung ana wadah pangan, nyemplung ana wadah ngombe. Nek enjange jenengan dahar, jenengan ngunjuk, jenengan ke taman gerah, dipresake dokter mboten mudeng, intine jeroan niku rontok loro kabeh niku mergo al wabak.
Seperanganipun simbah-simbah nalika semanten niku betek-betek. Pirsa betek? Betek niku kramane napa nggih? Menebak niku nek basa Indo. Nggih betek ngoten pokoke. Wengi niku mapane wonten Rebo ingkang pungkasan wonten saklebetipun wulan Sapar. Mila kanggo ngawekani wabak niku dipun wontenaken ritual Rebo Wekasan. Niku mboten leres, Pak. Mboten wonten sawiji manungsa ingkang saged mangertosi wabak niku mudune kapan. Napa dina Rebo, napa Kamis, napa mboten wonten sing ngerti. Ingkang pirsa namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Ning Kanjeng Nabi maringi cecala saben setahun pisan ana wengi cacah siji wabak mudhun mencok ana wadah pangan sing ora ditutup. Mila nate kedadosan wonten warga sing badhe ewuh mantu dalune masak ngliwet patang tenggo iwake patang baskom sesuk dinggo nyuguh dayo wengine mboten ditutup. Bar niku disuguhke wong sak desa sak tamune kabeh kelenger keracunan masal. Dibetoten rumah sakit niki jarene ayame ayam tiren. Ayam tiren niku mati kemarin. Sing duwe omah ngamuk, ayam tiren opo kene mbleh pitike dhewe yo tiren. Lah terus sebabe napa niki Pak Dokter? Mboten ngerti sing genah wong niku do mendem berjamaah. Mabuk gara-gara mangan. Mbok menapa niku penyebabe krana alwaba? Mila ta mula kula matur kagem ibu-ibu, wayah dalu niku sederenge panjenengan sare, nggih. Ten gandok, ten dapur, ten pawon iku dipreso. Nek enten sego sing dereng ditutup, wadah pangan sing dereng ditutup, wadah banyu sing dereng ditutup, enggal-enggal dipun tutup. Nabi dawuh, In lam yajid ahadukum illa an yu'rida ala ina'ihi udan wa dzakara smallaha falyaf'al. Menawa salah sewijining sira ora duweni tutup kanggo nutup wadah pangan, kejaba mung biting utawa ranting utawa pang. Nek mboten duwe tutup, pamane jenengan kagungan kopi ngeten iki dereng telas, sesuk ajeng diombe sesuk-esuk, ajeng nutup niku mboten duwe gembreng ngeten iki mboten duwe. Niki jenenge napa ngeten iki? Kejaba mung biting jenengan selehke biting ten dhuwure gelas niku kanthi maca bismillah selehke ngeten iki. Pun wabak ajeng liwat, oh eneng tutupe rasido ah lunga al wabak niku wau. Ning kula yakin warga ngajaran sedanten kagungan tutup. Nek mboten kagungan tutup mang lapor takmir masjid. Kajenge napa mboten napa-napa lapor mawon gitu. Nek tuku mang tuku dhewe. Semanten ugi sekul, semanten ugi lawuh. Syekh Masyhur Hasan Al-Salman dawuh, "Idza wudi'a al-ina'u fi thallajati arju an takuna thallajatu bimathabatil ghita." Menawa wadah pangan wis dilebokake ana lemari utawa kulkas, aku duweni penyangka lemari lan kulkas iku fungsine padha karo tutup. Dadi jenengan kagungan snack ngeten iki mboten nentu tutupe ta niki? Iki dilebokke lemari, gek lemarine ditutup mpun aman. Iku penyebab gaib mboten saged dimangertosi kejawi dening tiang-tiang ingkang ngangsu kawruh ngupadi unda ing ngelmi agami gayuh wimbuhing kawruh nyinaoni kitab Al-Qur'an midhangetaken dawuh pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku alwaba setunggal. Angka kalih napa wau? Mecicil, anak mecicil. Jenengan kagungan putra mecicil mendelik matane digawa ning dokter ora ya gene-gene. Gandeng mboten ngaji, gandeng mboten ngibadah, bocah mecicil digawa ning gone dukun. Ning gone dukun. Wonten melih kedadosan salah sewijining warga niku anake mripate beleken. Anake mripate beleken. Digawa ning gone dukun. Kalih dukune wong tuane kan beto pitik cemani rupa ireng. Nek cara wedhus, wedhus kendhit. Nek cara pitik, pitik
cemani. Pitik cemani niku wulune sing paling dawa dijedil. Kan enten getihe nggih. Getihe niku diteteske matane si bocah bayi niku. Tes, tes. Rumangsane insto. Bareng ditetesi niku let tigang dinten bayi niku buta selama-lamanya. Na'udzubillahi min dzal. Mergo napa wong tuane mboten ngaji. Rumangsane nek lara sing maraske kuwi dukun, sebab kathah-kathahipun dukun menika ngapusi ngayawara gedebus kerincing tebih saking paugeran syariat. Ning nek panjenengan ngaji, Nabi sampun maringi piwucal ingkang sae. Nggih. Idza menawa si hadise pripun kula radi supening. Idza menawa jannal lailu wengi iku wis rumembet, wayah wengi niku sampun dumugi. Amsiku sibyanakum, anak-anakmu sing cilik-cilik iku padha rangkulen, padha diajak mlebu omah, ditutup lawange maca bismillah. Ampun di ngonten njaba omah. Kapan niku nek wengi mpun teko. Wa idzalan nalika dhahabat wis kliwat fahmatul isya, wayah salat isya, fakhalluhum. Anak-anakmu kuwi culno meleh. Sebab napa kok anak wayah wengi kok mboten entuk dingonten jaba omah dawuhipun Nabi fa innasyayatina tantasyiru hina idzin. Sebab setan-setan iku glibetan ana ing wayah wengi. Wayah wengi niku kawiwitan napa ngendikanipun para ulama nek srengenge pun angslup. Niku anak-anak dijak mlebu omah. Ora kok anake nangis bengok-bengok teng celenger enten ngelatar mboten ditulungi. Bahaya niku, Mak. Saged digondol demit niku mengge. Gondol setan naudzubillahi min dzalik. Dipek dadi anak angkat. Terus bareng gede dheweke nyanyi, "Aku anak setan, tubuhku bau menyan," ngoten. Karena ibuku ratu siluman. Siluman ula apa siluman kethek gitu. Naudzubillahi min dzalik. Nggih, dugi pun diwau. Kalau kadang sok lali nih, tak ngopirin mawon. Bismillah. Dugi, kalau kok lali tuh. Bayah surup nggih. Fa inna syayatina tantasyiru ina idin. Aniku sedulur lanang kula teko niku alhamdulillah. Kula kinten nek mboten saged rawuh aja boleh teko rene. Ora ketok pirang-pirang dina kamu ndak lemu. Alhamdulillah. Dadi kenging napa mangan terus? Ana ora mangan ya kurung engko. Nggih. Lali melih kula malan. Wayah surup. Wayah surup niku anak-anak mboten pareng dinga nenten jaba. Ning dijak mlebu omah, lawang ditutup maca bismillah. Sebab kedadosan wonten bocah ilang. Bolang, bocah ilang. Niku wonten telatah ngen kula, jenenge Slamet. Kesamaan nama di luar tanggung jawab penceramah nggih. Si Slamet niku tau digondol demit. Napa demit niku saged gondol bocah? Wo, kula waosaken ayatipun nggih. Napa melih kok bocah? Dampar kencanane Ratu Bilqis ingkang dipun ngendikake dening Allah Arsyun Azim. Dampar kencanane ratu sing gedhe niku saged digondol jin. Nalika Kanjeng Nabi Sulaiman nyuwun apa mundut pitulungan dumateng wadya balanipun, sapa sing saguh nekake dampar kencanane Ratu Bilqis ana Yaman tumuju Palestina kene. Faqama ifritun minal jin. Banjur wonten ifrit sing jenggelek ngadeg ngeten iki dheweke klebu golonganipun jin. Mula diawastani jin. Jin Ifrit. Jin Ifrit matur ten ngarsanipun Kanjeng Nabi Sulaiman. Ana atika bihi. Kanjeng Nabi, kula ingkang badhe sumagah gondol dampar kencanane Ratu Bilqis tumuju papan mriki qabla antakuma min maqamika. Sakderengipun paduka jumeneng saking palenggahan panjenengan. Iku jin Ifrit. Mongko Yaman tekan Palestina niku tebih, Pak. Luar negeri.
ming sak gebyaring tatit dhewe iso gondol dampar kencanane Ratu Bilqis. Napa melih ming bocah cilik saut wet ilang dalane. Niku pinangka dalil bilih jeniku sakit gondol menungso. Menungso-menungso ingkang leno saking zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bocah-bocah niku rak dereng sakit zikir nggih. Nek dingon turut jawaban ngomah saben wayah surup niku ngati-ati kadang kala sok. Alah, agene aku mataun-taun anakku tak ngon ning tritisan gene ya ora digondol demit. Mbok menawi ning gandeng nabi niku dawuh wayah niku setan padha gelibetan anak-anak dingon teng jaba ngomah niku saged ketularan watak-watakipun setan. Bocah dadi wangkal. Enten lho wong tuwa niku ngantek nangis mikir anake. Anake JSD ngantek nangis. Kula niku dangu riyen mucal ten SD. Madrasah Ibtidaiyah. Dangu kula. Nek dipun sanjangi guru SD niku adalah pahlawan tanpa tanda jasa niku kula setuju. Utaminipun guru-guru sekolah swasta, Pak, tanpa tanda jasa. Gajine sesasi 300.000, 500.000, mulang wit esuk nganti sore. Cah-cah SD niku nenten sing bondot barang ten sekolah. Napa nek anake jenengan sing TK sing SD bondot ten sekolah niku njur gurune meneng wae. Ditelepon, "Pak, Bu, anake jenengan bondot ten sekolah mang mriki nggawa salin napa ngoten?" Bareng tekan mriku ijik gondal gandul ijik jegadul niku. Mboten mungkin to nggih. Sing nyawiki sinten sing nyawiki? Pak gurune. Bu gurune sing nyawiki niku. 500.000 niku. Nemundhok dewa gitu. Auzubillah min dzalik. Lho niku tenan lho niku. Kula ngalami lho ngoten niku. Nggih. Kok tekan kono barang mau ngrembug apa to ya? Tekan kono barang ngrembug apa, Pak? Supe kula. Anak sing digondol nggih. Lah iya kok kaitane nopo kok tekan Pak Guru pahlawan tanpa tanda jasa niku lho. Wase wigati ngeten iki. Kadang kala anak niku mboten digondol jin ning gadahi sifat-sifat kaya dene sifate setan. Sebab dheweke asring dingonten jaba ngomah, mboten diajari ngaji, mboten diajari salat, akhire kekancan kalih para setan bareng gede dadi wangkal bocah sing duraka dumateng tiyang sepuhipun kalih niku antawis fungsinipun ibadah para jamaah sedaya. Dadi ibadah niku gawe tentreme urip, nomor kalih ibadah niku saged dadi jalaran sarana keselamatan kagem kula panjenengan sedaya nek kersa ngaji. Sebab awake dhewe mboten saged nindakake pangibadahan kejawi kanthi ngaji. Jenengan saged mboten wudu nek mboten ngaji. Saged salat mboten ngaji saged salat mboten. Saged ndonga nek mboten ngaji. Wong ngangkat tangan men kelentu kok. Ngangkat tangan niku sing leres ngeten niku. Mboten ngeten iki. Napa meling kali antuk-antuk. Ngendikanipun para ulama ngangkat tangan wonten 3, setunggal ngeten niku nalika ndonga biasa, angka kalih ngeten nalika nembe khutbah Jumatan niku. Angka tiga diangkat inggil ngeten iki nalika kahanan gawat. Contohnya pun nalika salat istisqa, bencana alam, niku nek ndonga njaluk selamat ngeten iki. Niku cara ngangkat tangan cacah telu. Niku mboten saged dimangertosi nek awake dhewe mboten ngaji. Lan ngangkat tangan dadi jalaran awake dhewe niku diijabahi donga lan penyuwunanipun. Para bapak, para ibu, kang mas, mbak, yu, adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Ta'ala, ibadah ugi saged dados jalaran awake dhewe niku mangke saged dikirimi amal jariyah ingkang bangun ingkang banyu mili senadyan sampun mati krana ibadah ingkang dipun tindakaken. Wong mati niku mboten butuh duit, mboten butuh panganan, mboten butuh kelambi, ning butuhipun amal jariyah. Ingkang pungkasan kula ngaturaken dumateng para jamaah sedaya bilih, pangibadahane awake dhewe niki mboten pareng dicampur-campur. Sakniki ngibadah dumateng Allah, ndonga dumateng Allah, sesuk ndonga dumateng Nyi Roro Kidul. Nek ten daerah pesisir niku njaluk rejeki karo Nyi Roro Kidul. Nek ten mriki njaluke kalih sinten?
Allah. Ning wonten seperangane menungsa njaluk subur niku dumateng Dewi Sri, Pak. Kanthi pasang pancenan lan sesaji. Wonten ingkang njaluk pitulungan marang kakang kawah Adi Ari-ari, sedulur papat limo pancer, kaki among nini among. Niku sedanten kedah dipun resiki. Sebab Allah Ta'ala dawuh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dumateng paduka kula manembah, namung dumateng paduka kula nyuwun pengayoman. Liyane Allah niku dipun bucal sedaya. Ning nek jenengan ngibadah dumateng Allah, nyambi ngibadah dumateng sak liyane Allah, niku pangibadan muspro, mboten wonten gunanipun. Niku maknane ketuhanan yang maha esa. Ngibadahi namung dumateng Allah niku jimat, niku dukun, Dewi Sri, Nyiroro Lor, Nyiroro Kidul, Nyiroro Wetan Kulon, kabeh sumingkir. Demit-demit sing bau reksa sumingkir kabeh. Aku butuhku namung marang Allah. Pangeran ingkang nyipto murbo masiso jagat saisinipun. Nyiroro Kidul mboten duwe swarga, demit mboten duwe neraka. Mboten saged nyipta donya, napa melih kok nyipta donya to? Jin sak ngalam donya, dedemit sak ngalam donya niku kon kerja bakti ngelumpuk dadi siji. Nyipta setunggal dele diulurke iso tukul mboten saged. Nyiroro Kidul saged gawe dele diulurke iso tukul. Menungso sak ngalam donya ini kerja bakti dadi siji gawe laler siji ini bener sakit. Ingkang nyipto menika namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Ewan dene meja kursi niku mboten nyipto, Pak. Lampu masjid niku mboten nyipto. Niku ngono mung nata. Kayu dibacoki nggih, dipasah, ditata, dipaku dadi mboten nyipto. Napa jenengan sakit nyipto kayu? Mboten saged. Ingkang nyipta menika Allah. Ingkang maringi swarga menika Allah. Ingkang maringi napa niki? Bejo cilaka rejeki sedanten namung Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun nalika awake dhewe kersa ngibadah panggesangan wonten satengahing masyarakat niki saged lumampah kanthi sae. Sebab ngibadah niku uga ngajari dana driyah dumateng tangga teparo. Tuladhanipun napa? Zakat fitri. Zakat fitri niku awake dhewe seneng bungah merga kepanggih kalih hari raya Idul Fitri. Ning wonten seperangane warga niku malam takbiran nangis. Sebab napa? Sesuk bingung ora ana sing diliwet. Mboten wonten sing diliwet, sebab nangis sesuk arep ditagih ngutang gitu. Lan Islam dawuhi umat Islam nek Idul Fitri bagi zakat fitri kalih zakat mal. Budhe niki panjenengan pikantuk jatah zakat fitri saking masjid pinten Mas? Setengah ton. Kalih pikantuk zakat mal. Zakat mal niku napa to Mas? Artone wong sugih-sugih niku dipendhet zakate didum kanggo fakir miskin. Lah kula dijatah zakat mal pinten? 4 yuta. Alhamdulillah. Lillah. Enten benten wong nampa zakat mal 4 yuta? Wonten. Enten. Wonten. Iki wong ya teko rene. Endah lemune kaya ngapa. Nampa zakat mal 4 yuta. Ning wonten saestu mboten goroh kula. Wonten tiyang nampa zakat mal 4 yuta, 10 yuta wonten, Pak. Mong masalahi kaum muslimin niku do dereng sadar sing sugih mboten bayar zakat mal. Sugih dipek dhewe sing melarat ya tambah saya melarat. Ning nek wong melarat wong sugih padha-padha gelem ngibadah. Oh iya, bondo sing tak gawa iki peparinge Gusti Allah ana hak fakir miskin, tak bayarke zakat mal 2,5%. 1/40. Nek jenengan kagungan 10 juta pinten niku? 100 juta berarti zakat male pinten niku nek 100 juta? 1/40 100 juta pinten nggih? 2,5 juta, Pak. Niku nek dheweke duwe celengan 100 juta. Nek celengane sak miliar enten mboten kaum muslimin sugih duwe celengan sak miliar? Kathah. Zakat male pinten niku? 1/40-nya. Hah? 25 juta apa 250 juta?
Nggih, kula manut 250 juta nek salah mengke. Niku nembe zakate tiyang setunggal lho, Pak. 250 juta. Niku zakate wong siji. Niku nek ditung sak ngajaran mriki metu ka masjid do prenges-prenges kae. Nggih napa mboten? Ning ganteng ra gelem ngibadah, sugihe dipek dhewe, sing melarat saya melarat, sing sugih saya blenduk wetenge. Zakat napa bondo sing mboten dizakati niku didhawuhake dening Allah, bondo sing tok kelumpukake ning ora dibayar zakate bondo iku sok mben ana akhirat dirubah dening Allah dadi setunggal makhluk jenenge Suja al-Aqra. Suja al-Aqra niku ula sawer sing gedhe, niku wisane paling beracun, saking racun niku kulite sirah ula niku ngantek do ngelotok. Kulite sirah niku ngantek do ngelotok saking napa ne wisane sing gegiris niku. Njur ajeng napa ula gedhe niku? Niku bondone sing dikelumpuk kene iku lho, sesuk goleki. Ndaraku, aku ki bondomu. Lah terus saiki ngopo? Aku arep juwing-juwing kowe ngoten. Dicakoti, disemburi, dijuwing-juwing. Niku tumrapipun umat Islam sing ketitipan bondo ning mboten dibayar zakatipun cilaka dheweke. Ning nek dheweke gelem ngibadah wong siji 250. Ping. Nggih. Dadi nek zakat niki ditindakke mboten enten wong kere, Pak. Sebab kabeh merata berkah desa niku. Niku sing kula aturke napa? Menawi manungsa gelem ngibadah panggesangan ten ngalam donya niki saged lumampah kanthi sae kebak barokah lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Dereng mengke kurban. Nggih. Kurban niku ugi pinangka ibadah. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dawuh sira Muhammad yekti anggonku salat, anggonku mbeleh satu kewan kurban, anggonku urip, anggonku mati tak pasrahke kabeh marang Allah Subhanahu wa taala. Para warga ingkang sampun nggadahi kelonggaran rezeki enggal-enggal kurban. Binjang niki. Kinten-kinten setunggal wulan setengah kita badhe pinanggih kalian hari raya Idul Adha. Kaum muslimin ingkang nggadahi kelonggaran rezeki panjenengan kedah kurban. Meragat satu kewan rupa lembu utawi mendo. Niku napa nek kurban niku tujuane dinggo nyuda bondo mboten. Malah saya ngrembaka bandhanipun. Lan panjenengan nampi ganjaran agung saking ngarsanipun Allah taala lan panggesangan wonten masyarakat niki saged lumampah kanthi sae. Mosok desa ngajaran sing kurban niku mung wedhus siji, desa liyane sapi 5. Minimal kan pekewuh ro menungso angka kalih pekewuh kalih Gusti Allah sing pun maringi rejeki. Mboten wonten sing awrat kok. Kula nate ningali wonten Mbah Putri Mbok Rondo niku. Hidup sebatang kara. Pendamelanipun menika tukang rosok. Tukang jikui sampah turut dalan niku lho. Niku saben taun kurban. Pripun carane nyelengi? Setahun nyelengi 3 yuta. Wah nek kula ngoten nggih nek 3 yuta abot. Nggih mendo, mendo niku 2 yuta sakniki pun angsal. 2 yuta niku kula nggih abot. Nggih nek abot cempe. Sebab Nabi dawuh innal jazaa'a minadh-dha'ni yufi ma yufi fihi tsaniyun minal ibil. Wedhus jazak saka kalangane gembel iku cukup kanggo kurban kaya dene unta uga sah digunakake kanggo kurban. Wedhus gembel sing jazak niku umur pinten? 6 sasi. Mboten kudu lanang wedok nggih kena. Pinten, Pak? Wedhus gembel umure 6 sasi wedok regane pinten, Pak? Pinten, Pak? Mboten wonten blantik mriki? Mboten wonten. Nggih kira-kira ora kudu dadi blantik nggih to. Kula nate tumbas mendo niku 750 pun entuk rondo kok. Kene ngopo kok rondo? Lah weduse pun taun duwe anak gek bojone ra enak ngene. 750 niku. Setri wedok nggih to. Dadi nek panjenengan tumbas wedhus gembel wedok umur 6 sasi nek regane 800 ngoten niku. Niku pun saged dipun datosaken satu kewan kurban.
wah kula nek ajeng beto wedhus gembel umur 6 sasi kula beto ten masjid niku anu isin. Kok wedhuse cilik kok nggo kurban? Nek isin jenengan beleh dhewe ten ngomah, dipangan wong sak ngomah, didumke tangga teparo mboten sah dibeleh ten masjid. Sah niku pinangka kurban. Jenengan pikantuk ganjaran bondone jenengan saya ngrembaka hubungan baik kemasyarakatan saya sae. Mbak Yu iki mau aku bar mbleh cempe nyorasakno gulene tengklenge rica-ricane paidonen nek kurang asin. Nek kowe maido sesuk ora tak kei meneh gitu. Naudzubillah min dzalik. Nabi niku ngantos maringi piwulang kesayanan kagem sahabatipun asmane Abu Dzar. Ya Abu Dzar, Abu Dzar niki sahabatipun Nabi ingkang kinasih, ditresnani dening Nabi. Ya Abu Dzar, he Abu Dzar, idza tabakhta maraqan, menawa kowe olah-olah panganan sing ana duduwe. Jangan panganan sing enten duduwe, niku nek cara ngajaran mriki panganan nopo sing enten duduwe? Sop, napa meleh? Soto, gulai ini kan duduwe nggih? Wonten napa meleh? Sop, soto, gulai napa meleh? Napa Pak? Pecok. Oh, decok. Mboten ngerti kula nek decok. Napa meleh? Opor. Kok dadi ngeleh ngene awake dhewe ya? Kanjeng Nabi le ngendika menawa kowe gawe panganan sing ana duduwe aksir ma'ahu ake ana duduwe sumangdur ila ahli baitin min jironika banjur sawangen tangga teparomu fa'asibhum min habi ma'ruf wene ana tangga teparomu jangan iku mau kanthi cara becik. Ibu-ibu niki utaminipun ingkang asring olah-olah asring masak niku nek kira-kira masak ini ku rada enak sithik duduwe mang akei gek diwenehke tong tonggone ning sing diwenehke tonggone niku nggih jangane ora gur duduwe tok ngantek melembung tonggone nah goleki ampase ora ketemu irus niku karo ampas uyak-uyakan ora ketemu bener enak nggih diwenehi duduwe nggih diwenehi ampase pagar mangkok lebih kuat dari pagar tembok. Lho niku pinangka ibadah lho. Kinten-kinten nek ibadah niku sedaya sing kula aturke ditindakke. Tangga teparo niku saged saling mencintai napa saling menggethingi? Saling mencintai. Sing kene aweh rono, sing rono aweh rene. Aja ngenteni diawehi ning ora tau aweh gitu. Ampun ngoten. Mbokne apa? Ayo tanggone serang-sereng ambune wangi banget wis kowe ngliweto sing akeh rasah kelan. Engko mesti diteri. Pun magrib kok ora diteri ya, Pak? Yo. Ijek engko jenenge ngono kuwi ya. Ngenteni rampung mangan lagek diterke rene, ngantek ngisak ora diteri iki, Pak. Ya coba dinteni nganti jam 09.00. Iki wis jam 10.00 iki, Pak. Pancen tanggone awake dhewe menungso edan kae. Serang-sereng ngambon-amboni ra ngeteri gitu. Wes mangan lawuh sambel tok sabar. Ngoten ning. Sesuk tak santeti tanggone kae. Naudzubillah. Lah menika sedaya kala wau pinangka tujuan gesang kula panjenengan sedaya wonten ngalam donya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ingsun ora nyipta jin lan menungso supaya menungso lan jin ngibadah marang aku. Dados monggo kula ajak-ajak diri pribadi kula piyambak sumrampeh pun kagem para jamaah dipun anyar-anyari keimanan niki. Dipun sregepi anggenipun ngibadah anggenipun sedekah, sing dereng ibadah dereng sedekah enggal-enggal nindakake. Nek rumaos awrat dipeksa. Meksa jiwa lan raga meperbabahan hawa sanga melatih diri nindakake dawuhipun Allah. Supados gesangi awake dhewe niku pinaringan ayem tentrem rukun dalam kehidupan bersosial bermasyarakat sesuk nek pun mati dilebetaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Syarate sesembahan sakliyane Allah kudu ditinggal napa rupa jimat
napa rupa dukun, napa wit sing wingit, watu sing wingit, niku sedanten sumingkir. Umat Islam namung ngibadah manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak nek kagungan setri, garwa setri, niku ngladeni jenengan, ning sesuk uga ngladeni wong liyan, wong lanang liyane. Ra awake dhewe nesu to nggih. Semanten ugi Allah sampun nyipta awake dhewe, maringi rezeki awake dhewe, sandang papan pangan dicepakke bar niku awake dhewe manembah marang liyane Allah. Niku Allah duka. Dadi dosa sing paling gedhe wonten sak lebetipun syariat agami Islam. Para jamaah sedaya mekaten lan semanten, ning sederengipun dipun pungkasi kula badhe ngaturaken setunggal utawi kalih pitakenan sing saged mangsuli mengke kula caosi hadiah. Pitakenanipun napa nggih? Pripun mengke angkat tangan riyin sing kakung riyin? Ampun wangsulan dereng angkat tangan wangsulan, angkat tangan riyin nembe mang suli nek pun ditunjuk. Pripun carane ngawekani kula warga saking alwabak penyakit menyebar yang turun dari langit dalam satu hari, dalam setahun? Carane pripun? Anten angkat tangan. Mboten-mboten panjenengan, Pak sinten asmane? Pak Mami. Pak Mami. Mami Prakoso. Saking pundi Pak Mami? Candi. Nggih, wangsulanipun napa? Biting. Nggih. Dadi wadah pangan, wadah banyu wayah dalu niku harus senantiasa ditutup sebab awake dhewe mboten ngerti kapan tekane wabak. Mbok menawa wengi niku wonten alwabak utawi gerah ingkang sumebar wonten sak lumahing jagat. Jawabanipun leres. Niku wonten hadiah, Pak. Niki senes nggih kula hadiah niki. Kula nggih mung diwenehi wong. Diwenehi wong gek kula wenehke jenengan. Mriki, Pak, niki hadiahipun, Pak. Niki kena dilempit nggo gawe montor mabur. Monggo. Pak Mami nggih. Jadi nanti paringi ting-ting kepuk. Oh, ngaten. Oh, masyaallah, matur nuwun saestu jazakallahu khairan. Enting-enting kepuk. Nek njing ben kula diparingi sing luwih gedhe nggih. Nek enting-enting cilik, nek gedhe entong-tong ngoten. Pitakenan ingkang angka kalih, piyantun setri, ibu-ibu setri. Pripun carane supaya bocah niku mboten digondol demit? Angkat tangan riyen. Nggih, ibu sing ngajeng niki. Carane pripun, Bu? Nek ngeyel dinapake? Dibondo. Bocah dilebokke ngomah terus nggih. Maos bismillah niku pas nopo? Oh nggih, nggih. Dadi nek wayah maghrib srengenge pun angslup bocah dilebokke ngomah, lawang jendela ditutup maca bismillah. Lah ngono awake dhewe ra kena nggawa bocah ten masjid, kena ning digandeng aja kon mangkat dhewe. Ndak disamber demit, nggih. Niki hadiahipun. Bu sinten menika? Bu sinten asmane? Monica. Asmane Bu sinten? Martini. Martini. Lahire sasi Maret nggih. Oh nggih. Wah, bener tenan ya, Pak. Ini Maret niku pasar mini niku cilik gitu. Pasar sing cilik. Mas nyuwun tulung, Mas, jenengan aturke. Nggih, Mas. Dipun aturke Bu Martini lho nggih. Ampun dikake, Pak. Kok kantongi dhewe kok. Niku kula guyon lho Mas, kok gak nesu kowe. Nggih. Pitakenan salah jengipun kagem bapak-bapak. Aku nek kon gawe pitakonan iki bingung kula. Kula wau ngrembug napa nggih? Napa jin niku saged gondol menungsa dalile napa? Mboten kudu mboten kudu apal ayate panjenengan, Pak. Kejadian Kejadian Nabi Sulaiman ketika mau ngambil singgasana Ratu Balkis terus
Jin ifrit yang menyanggupinya. Nggih, jawabane pun leres niku. Nalika Kanjeng Nabi Sulaiman mundut napa niku jenenge? Pitulungan. Sapa sing iso nekake singgasana Ratu Bilqis? Sing ngadeg niku sinten? Jin ifrit dheweke sangguh gondol kanthi cara mabur nggih to. Wong singgasana disaut men saged napa melih mung anake menung. Menika Pak sinten? Pak Irwan. Saking pundi ngajaran? Oh nggih, monggo Pak. Niki hae panjenengan ampun dikeke bojone ya. Sing mburi wah kae bojoku nyekel kae awas kae. Titenono gitu. Setunggal meleh nggih. Nggih, setunggal meleh kagem ibu-ibu niki. Wah napa nggih kula ajeng matur napa bingung. Kita konanipun. Zakat mal niku sing kudu dibayarke pinten persen? Angkat tangan rene nggih. Nggih. Niki Ibu nggih jenengan. Pinten asmane Bu sinten? Ase? Tini? Sinten Pak? Siti. Siti niku isine wong mati gitu. Saking pundi Bu Siti? Ngajaran. Jawabanipun menopo? 2,5%. Niku nek bondone sampun mencapai nisab. Nisab niku kadar minimal. Jadi nek jenengan kagungan celengan, katahipun sampun kinten-kinten setara dengan nilai 85 gram emas. Nek sak gram emas regane sak yuto, berarti nek celengane jenengan pun 85 yuto. 85 juta niku sak jroning setahun mboten nate sudo. Niku wajib ditokne 2,5%. Diparingke sinten? Fakir miskin. Niku nek ditindakke, wah mboten wonten critane wong sudra papeki, tiang kleyang kabur kanginan, kandang langit kemul mega kere gedibal 27 mboten wonten. Sebab zakat-zakat diparingke dumateng fakir miskin. Sing fakir miskin niku tumut ngerasake kamulyane gesang ten ngalam donya. Alhamdulillah. Monggo jenengan endi masih mau ndelik to? Ngajenengan malih nggih. Masyaallah. Nggih. Ah niki sing setunggal jenengan, sing setunggal Bu niku. Aku wedi nek digrenengi kae lho. Ustaz bedes tenan aku. Kur dikongkon-kongkon ra dikek. Lan jenengan asmane Mas sinten? Purnomo. Purnomo saking ngajaran mriki? Oh nggih. Ampun grenengi kula nggih. Masyaallah matur nuwun saestu awit kawigatosanipun kerawuhanipun para jamaah sedaya wonten Masjid At-Taqwa ngajaran mriki. Mugi-mugi pepanggihan kita wonten kalodhangan siang dumugi sonten iki dados pepanggihan ingkang beto barokah. Rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Cukup semanten lan mekaten menggah pengawasan ingkang saged kawula aturaken. Mugi-mugi saged betoman panget kagem kula pribadi piyambak sumrampahipun kagem para jamaah sedaya wonten lepatipun atur tindak tanduk munamune ingkang kirang meranane ing penggalih kirang ing trapsila lan subasita kula tansah nyuwun agunging samudra pangapura wasallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.